Spesial keluarga dari LP Sragen yang terhormat Kalagari Kaparang Dek Bapak Jio. Mangke purnanipun saking keluarga Mojo Laban
anggota besar saking Lapas Regen ugi kepareng kasuwun gambaripun. Neng omah hatiku tansah ngalamun, amarga nunggu sing gedhe dhuwur. Dasar ayo pasuryane esemane saya gawe bingung. Nyun sewu bayan. Ning dalan amoh tansah mangu-mangu, yen bisa ketemu. Halo, halo, halo. Dasar bagus pasuryane esemane tansah gawe bingung. Aduh sayang, yen tak rasa saya suwe tambah tresno. Rina wengi tansah mandang wuyung, kangen iki muga antuk jampi. Kapan anggonku bisa sesanding tansah nunggu cinta, cinta. Monggo kanggo sliramu. Inggih menika Bapak Gunawan. Mau betul apa ora kok kalih kan? Sesarengan RS Pak Guru. Tansah ngalamun, amarga nunggu sing gedhe dhuwur. Dasar ayo pasuryane esemane saya gawe bingung. Sayang yen tak rasa keluarga saking Lapas Regen ugi kepareng kapundhut kabaripun rindu sampun saking sedaya jarakipun nandhang rasa trenyuh kangen iki muga antuk jambi.